ini datan kenggang sarambut lamun adoh caketing hati yen cedhak tansah mulat sida asih Inggih menika matur nuwun sanget saking Bapak Budi Kediri. Inggih, Pak, menawi badhe pinanggih kula tanggal 12 mawon wonten Kediri nggih. Menjang rembakan wonten mriku mawon nggih. Matur nuwun. Wis langsung. Petong yang wayangan yang kene, Pak. Pindha mimi lan mintuna ayo nimas bareng ana tepi wajib sida asih Weh. Rapopo nyantai mawon. Aku kang setya setuhu kowe biyen nganti saiki
Mas Sigit, favoritmu. Waduh. Nyuwun pangapunten masih wayangan menika, Pak. Nggih. Badhe nyuwun menapa? Oh, nggih, matur nuwun. Nggih. Menika Pak Jokowi ingkang nebih telepon. Nggih. Ya ampun Tuhan, gitu. Ya Allah. Sekedap nggih. Laenono Mas. Menika nyuwun pangapunten ingkang telepon-telepon mangke lawayanganipun lak dados kisruh to. Nah, mangke menawi SMS kula balesi kalian anu mangke. Nggih. Menawi bedahaken ringkitan wonten menika kala wau lamun wonten alamat teleponipun saged mangke. Wah. Saja yuk laris banget to Titin. Ya Allah, ya Allah. Nggih, matur nuwun nuwun. Nggih. Mas Percil pesih wonten nggih? Nggih. Wes ora. Piye, Ger? Oh, serampat. Oke. Serampat yo.
Hub Mas Hub. Ngomong ngene. Wis goro-goro. Lho. Pancene kanca-kanca yoga iki semangat nabuhi awakmu. Ya semangat tapi lek dikendangi terus kan akhirnya kesel to kancane Heng. Ning apik lho, Cik. Apik diengkulmu kuwi. Dong tung tok tak tok tak tung tung tok drak tok dak tung tung de tang tak dung tak dung tak dung tak tak dung tang tung tung de tak lambemu teh. Kono lho. Ya ampun Mas. Dek engki kok ngono to, Dik. Iya to. Gak oleh ngono, Dik. Mboten nangsal. Bu Limbo, anu Pak Petruk. Nggih. Niki diutus napa melih? Oh, limbo wayange Petruk. Lah gelis ramu. Ora disawang. Oh, Wayahe goro-goro saiki lho barang jame lho, iso. delok jame. Saiki lho jame jam piro? Jam 2 lho, Cak. Oh jam kalih ta punan. Nggih Pak Petruk sebuntene. Nggih, anu menawi kula wonten lepat kula nyuwun Nggih. pangapunten anu Pak Petruk. Nggih, ngoten. Awakmu ya pamitan sik. Kula nggih aku Jangan di arep yang di. Napa? Arep yang dia pamitan. Loh, teng wingking mriku. Walah. Wis tutup to saya. Walah, ya wis. Iki yang Doli to. Mboten. Ya ini. Itu salam saka Pak Yanto Doli kowe. Oh nggih. Nggih, salam balik. Nggih. Salam Pak. Masa lambale kenal apa piye? Len cah-cahi balung-balung biyen nak rono tak gurak rono. Salamu ning kono dadi apa to? Loh, aku sing ning ngarep batikan kan biasanya aku ning kono. Monggo Mas. Loh iki lho, karo iki barang lho yang biyen Neng. Ngawur Pak Petruk mosok iya to-to. Ora maksudnya iki sing sebelahe rumah makan lho maksudnya. Ora oleh ditutup Eh, saiki pisan. Anu tas pundi Pak Petruk? Kenapa Mas? Maksudnya niki acara ngeten iki gayeng ngeten iki jenengan pripun? Nah, ya seneng to sing nabuh ya nom-nom sing dene wayu-wayu. Wah, kula nggih semanten ugi. Wah, kula jan seneng banget. Iya. Piye? Ya ora kaya bengi iki pagelaran ning ndi-ndi iki sing paling apik ya bengi iki. Wah, tepuk tangan untuk Sarkoro. Lho, sarkorone apik. Mun sewu yogane nom-nom. Yogane apik, Wis tak sindene omongne apik. sore mau. Iya. Iki wis cara anu multi talent. Wih, Alah awakmu gak nutut aku ngomong ngene iki ya. Multi talent iki piye? Multi talent iki apa? Sembarang saged niki. Mboten mung balung tok. Tukang balung sok ya iso ngegong, iso ngrebab, iso sembarang. iso sembarang. Sing nun sewu tukang ngenong, Hah? ora mung ngenong tok diwalik ning balung ya iso. Sing ngendang iki Sing ngendang adol gamelan pinter ram-ram sing ngendang. nabuhe iki lho. Lho, Nyapa kok adol gamelan? lah salah aku kok serampat diterusne terus kan kecapek, Dik. Kita sentimen karo nesu karo awakmu Ya kita. bene lah nesu ya ben aku ya ora nesu kok. Ora mbok seneni ya? Gak. Senenono. Moh aku ora nyeneni. Piye, Mas? Nggih Pak Petruk. Niku nun sewu lho, niku sinden Gayang-gayangan mawon wah pun di. kula duet mangke kula kedah. Karo sing ndi? Mengko. Sing pokoke sing apik pokoke kula. Oh, beres. Jenengan patusaken lho. Pokoke sing pojok mboten napa-napa. Sing kacamata apik. Kacamatanan kae. Lah iya sing pojok ya. Kacamatanan. Lanang kok. Lanang diem kulmu. Masa aku LGBT. LGBT. Monggo. Nggih. Monggo dilajengaken, Niliki monggo. melih dilajengaken sindene. Dereng. Iki sing durung Mbak Berlian. Mbak Berlian. Mbak Berlian. Mbak Berlian iki sing pundi ta? Iki Sing saking Tuban niku to? saking Weh, Tuban. Edian ya iki lho. Putra Longgolawe. Ronggola iki sik dulur karo Sri Uning lho iki. Oh iya. Nggih niku. Lah jenengan ngetan, Mbak, kepanggih bapak kula. Sapa? Minak jinggo ning kono ngetan. Mosok nganti tekan minyak jinggo barang. Awakmu teko kono berarti tak tutup ning konoan. Napa Mbak sinten nuwun sewu? Iki kalem-kalem selu-selu bangsane langgam-langgam. Oh nggih. Ketawis ngeten iki ketawis iki wayahe langgam sing iki, terus wayahe sing breng-brengan sing iki, wayahe campur sari sing niki. Niku pun ketawis. Wis diatur. Nggih, lak kula ngoten niku lak cara awakmu panganan apa? Nah. Kaya mbake. Kayak Mbak Berlian iki mau mak iki mak mopo? Cara panganan iki panganan apa lak cara awakmu? Ya nek ndelok bodine niku iki gedhe iki paling gak semangka tanpa biji. Semangka tanpa biji iki nek disigar tengahe rosok iki. Wah. Banyune mak wake rosok-rosok dipangan. Iki mau. Nek Mbak Tini piye? Butini piye? Butini sing kene. Sing ngene iki ibarat buah-buahan, buah-buah apa? Niki lak butini kula mawon nggih. Sing apik ae lho Jalaja. Butini iki nanas. Wah. Kok iso nanas? Dadi dibukakno isine lak diiris teko pinggir. Iya. Kuwi kuning. Kuning. Tapi lak kuwi engko nggon telnik-telnike ra dilaki. Kuwi gawatel lak dipangan. Kudune dilaki dijus, Oh, dilaki dhisik. dicampur setrup, dicampur es, klenyem-klenyem enak diombe. Kaya nanas. Saiki sing sebelah Mbak Tini.
Sapa? Mbak Tini sebelah Mbak Tini iki. Oh nganjuk kok to. Oke. Mbak Deni. Anu RT ning guyangan ki. Lah. Oh iya tekan kono barang. Nak Mbak Deni niku cara buah. Buah niku, apa? Buah saiki. Buah naga. Weh, larang, Cil. Larang niku, larang banget buah naga. Kuwi dibuka blek ngono. Ah. Jerone abang. Abang. Terus plenik-plenik ireng akeh. Iya akeh nek ngono plenik-plenik. Iya no. Kuwi lak dijus, dicampur susu, Ya. dicampur es, Klenyem. klenyem enak. Nah, saya kira Mbak Windy. Mbak Windy sing Mbak pundi? Windy. Mbak Windy Ae, sing nomor nomor papat. papat. Nika. Nah, dilirik kowe dilirik. Oke. Ah. Niku salak. Salah. Nggih. Kok iso Salak ngono iki to? njabane ireng. Ah, bener. Terus jerone dioncek. Dionceki. Nek dioncek mesti enek plastike. Wow, Iya ta? iya. Ki lak plastike rambok ilake pisan, kuwi seret ning gorokan. Nah, Iya ora? Tur mesti bijine kemletok ora kena dipangan. Isine. Isine. sini sing iso dipangan. Dijus yo enak dicampur es, dicampur susu ning gorokan. Klenyem. Ya. Kabeh klenyem-klenyem. Nggih, Mbak sinten le? Mbak Tari? Saiki Mbak Tari. Mbak Tari. Nah. Nak Mbak Tari menika lak wau enek apa awakmu semongko. Nak Mbak Tari itu melon. Melon. Kok iso melon? Melon lak dibuka suarane mak kretek misan. Iya. Ya ora we. Roh ora we. Melon lak dibuka unine mak kretek ngono. Kayak buka lawang ae to. Enggak saestu melon lak saya ngoten niku. Biasanya jenengan tumbas sing melon 2.500 sing tadi anu. Sing rega piro? Iso murah men iki lho. Mak kretek Loh, ngoten niku terus? dibuka. Engko lak dipangan aja sak isine. Nak sak isine iki dijus barang sok-sok gak ajur isine. Dadi melone tok khusus nggon melon tok. Nggon buah tok. Dicampur susu, Terus dicampur es diombe. Mak klenyem. nyem. Nggih. Sing Pojok, pas pojok dhewe. pojok Nggih, pojok dhewe. niku dondong. Sik to. Kok iso dondong liyane apik-apik lho, Cil. Wis to enek dondong. kuwi Dondong kan. ki keistimewaane apa? Dondong digawe rujak enak no, Mas. Wow. Dionceki. Ya, dionceki. Nak ngonceki aja sing tipis, rodok kandel. Dondong lak dioncek tipis, pahit rasane. Dadi dionceki kandel-kandel, isine dijus, dicampur es, dicampur susu, krotok-krotok ning gorokan. Wong dondong kok mbok jus iki lho. Niku pokoke minuman ngoten niku sedap. Iya sia-sia, mosok Ngawur ae sampe muni Pak krotok-krotok. Lah dondong lho, Bos. Lah iya. Nggih, apa Mbak sinten sing badhe anu ngasta nembang Mbak Berlian. Mbak Berlian. Mbak Berlian. Monggo Mbak Berlian kalian Mbak Mutiara nggih. Mbak Mutiara. Mbak Mutiara Mutiara terpendam apa piye? Lho maksudnya Berlian iki kancane Mutiara. Lah aku gen aku enek sinden. Sapa jenenge? Lah nyeluk penak sing mesti 11 sing nomor 1 mesti jenenge Dita. Wih, Mbak Mari Dita. nomor loro mesti Leni. Terus nek nyeluk. Monggo Mbak Dita Leni ngono dadi langsung nembang wong loro. Nggih. Napa, Mbak? Nyuwun pelok 6. Pelok 6. Pelok 6 berarti madhep rono Mas, aman pelok madhep rono. Kok yo ngerti to awakmu nek slendro ono pelok mesti rono. Rono. Apal ya, Pak? Enek tulisane lho, Nyuk. Wah. Mosok ora roh. Langsung buka celuk. Monggo langsung buka celuk. Buka celuk mawon nggih. Buka celuk mawon nggih. Nggih. Was merah ino sumirat bang ing wetan panai wiwit mangkat garap sae
SMS kono 125 ya Mas. Waduh. Moco Mas. Nggih, kula 125 SMS ya Mas. nggih matur nuwun sing SMS Nggih, wonten. matur nuwun Pak sanget. Petro, nggih. Inggih mboten saged maosaken setunggal monggo setunggal. Nggih. Mangke kutha menawi badhe ngersakaken nggih, monggo krawuhaken kula kalih kanca-kanca mawon. Ngoten. Promosi. Yo ora apa-apa. Jenengan jawab kelak Nggih. kedah wonten perciling. Jenengan Oh jawab. nggih. Ya jawabin. Menawi nanggap kalian percelipun. Ah, Wis dibalesi ya. Wis wis. Iki mesti tanggapan ya. Ya ora mungkin Lah tidak. kok so. Ya tanggapan to karo kene. Iki ade sak paket. Sak paket padahal apa. Nggih. Monggo. Tas Menika. monggo. Monggo wanci ngundang tekan amatune sabar makmur murasa pangan kekasane Ya sampun diatur. Nggih. Sampun Wah, diaturaken menika. Nggih. Wis weh raino ngono lho. Wis meh raino. Meh raine sapa? Mboten atas bos. Sebuntene lho, lak kula wonten lepat jenengan nggih. Nggih. Nggih, jenengan bales lho kedah wonten kula lho niku nggih. Wakil lho 100 luwe sing SMS. kok. Ora iso nyebat sitok-sitok sepurane. Jane iki akeh banget sing Iya, iya. SMS. Pancene penggemar wayang kulit yo Penggemar wayang Wayang kulit mulai dari Kalimantan, Sumatera, Sulawesi sampun wonten ingkang SMS Waduh, wau. nggih, matur nuwun. Nggih, Nggih, matur salam-salam tambah nuwun rincang-rincang sanget. sing wonten. Dhateng Pak Alex Widanarko ingkang wonten ning pundi? Pundi? Tanah Batak. Wah, Nggih. Tanah Batak. Nggih. Nggih, pematang siantar menika nggih pun pinanggi kula wonten Sibolga rumiyin. Oh, ngoten nggih sampeyan nggih. Nggih, nek kula wayang mriku nggih gamelan wayangipun Pak Alex menika. Pak Alek mriku. Kula Nggih. mboten mriku melih jenengan. Lho, ki kok melu calone rombongan iki kok Oh, melu. ngoten nggih. Kula mboten tumet. Kula mboten nderek. Kula. Ya dagelane sapa to, Mas? Nggih kula no, paketan kan nik kula. Oh, ngono ta. Paketan awakmu ya. Monggo, sinten melih niki? Menika- Sampun Mbak Brilian sampun. Mriku Mbak Windi mawon, Mbak. Mbak Windi. Nggih. Mbak Windi. Mbak Windi kali Mbak Tari, mudun loro wong loro ya. Nah, Nah, ben gaya. Mas apa? Aja Nggih, spot. diplerai. Spot yo. Mas aja dipayai. Karep aku njaluk ati esemi. tinggal aku Oh, kudu ah. ngerti Oh, ah. cara aja ditinggal kapribaden ketimuran. Hey, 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 mbok yo sing eling. Iku budaya. Oh, ja. Niki nuwun sewu lho Pak Petro. Nggih. Menika Mbak kalih menika katuran nembang napa? Ngoten. Nah, nggih. Wonten panyuwunan. Layang kangen. Wow. Layang layangmu. kangen. Wis Menika saking Jombang dulure anu iki, grupe Mas Handip iki wong Jombang kali Mas Jaka. Nggih. Nggih. Menika nyuwun lagu Tembang Kangen. Tembang nggih. kangen nggih. Nggih, kula wacaken Pak Philip nggih anu SMS Pak Nggih, Philip. nggih, pripun? Nggih, nyuwun lagu karanganipun Pak Narto Sabdo. Oh, beres, Oh, Pak. nggih, beres. Nah, kula wau sampun napa? Langgam Merahino sampun wonten katuraken nggih kula wau. Nggih, menika wonten malih, Mas. Nggih. Siap. Menika ngaturaken menika saking Joko Samudra Wonogiri Jawa Tengah. Wonogiri Jawa Tengah Nggih, nggih. matur nuwun Pak Joko SMS-ipun. Nah, menika badhe kula aturaken Tembang Kangen menika saking Mojokerto. Nek Mojokerto kok nonton yang Mojokerto we, Flunkas wayangan Mojokerto. Kapan lho, kapan? Lho kok ngomong kono mau ben nanggap sak lawake. Oh iya. Heeh, wis gap-gapan anu anu wayangan iki. Saking Pak Wandi Ndonowati. Nggih, matur nuwun Pak Wandi. Nggih. Menika nyuwun lagu Caping Gunung saking Pak Didin nggih. Wah, tak situ-situ menika Mas Dalang kula saking
Singo Barong. Wah. Singo Barong. Nggih, Mas Ferdi. Oh, anggota TNI Arhanud. Wah, nggih. Oh, nggih. Nggih, matur nuwun Mas Ardi. Nggih. Monggo. Niki napa nuwun sewu? Niki napa? Ya, Mbak. Kaget. Walah kaget. Dijak omong. Mbak Windy dijak omong wong iso guneman. Kaget. Heeh. Masa kok kagetan Mbak zaman Mbak? Lah aku ngomong niki napa? Neng mburiku. Heh? Neng mburiku. Lah, Coba klerune- neng Lho, lak ning ngarepe mesti enggak kaget. Angkene tak get-geti ning pinggire. Bene enggak ngantuk lho karepku ki. Nggih, wau napa nun sewu mbake wau napa niki? Tembang Tembang kangen. Nggih. Tembang kangen iki sing ndi, Teng? Ceng ceng dang dang deng deng dang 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 deng niku ta. Darang dang ding deng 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 dang deng dang dang deng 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 dang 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 deng dang dang ding deng dang dang ning deng nang ning deng ning nang ning nang nang ning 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 neng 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 neng. Wayah wengi udan krimis ra wis. Ya, tembang kangen. Atau jane iki? Wayah wengi. Piye apa kuwi lho? Memanik kuwi lho. Oh, manik to kuwi mau. Lah kleru aku. Edan tenan. Awakmu kleru kok. Nggih. Iki mesti nggarakno. Ngene iki aku lek Nggih. terus Cak Rokim barang ya SMA sih ya Allah matur nuwun Pak Rokim nggih. Nggih. sik mik mari mbok gawe kok mampu sik ya. Oh, mic dienggo percil mambu. Iya. Oh iya. Nah, kira tok wangi. Oh, urip nyang dalan kuwi. Nggih. Nggih. Tembang kangen. Tembang kangen sampeyan para pamirsa ingkang mirsani TVRI wonten dalemipun piyambak-piyambak sugeng amirsani pagelaran wayang kulit sedalu natas dening dalang kula piyambak. Nah, menika krawitan saking Sarkara Kota Malang. Nah, nggih.
terima kasih. Matur mbah nuwun. Nuwun. Monggo. Walah. Wayah wengi. Piye, Pak? wonten krimis. Apa isuk-isuk olahraga pagi nggih? Nggih no. Mumpung teng mriki Pak Petro. SMS iki mau penjaluk iki njaluk sinden berbobot terus iki. Walah ngoten nggih. Njaluk sinden berbobot terus sing nomor loro iki walah ya Allah. Ono kira-kira ada 25 SMS minta sinden berbobot yang nyanyi. Oh ya. Sing terbobot sing pundi to? Nomor kalih niku. Nggih. Mbak Deni to? Oh Mbak Deni niki. Walah, Nggih. Mbak Deni ngadeg sik, Bu. Ayo. Banyak dari para penonton TVRI yang nonton di rumahnya masing-masing, mohon Mbak Deni mengeluarkan suara emasnya lagi. Oh ngaten. Niki jumeneng nggih. Nggih, semenang Mbak Deni. Ya. Ayo, Bu. Gak disepot. Disepot tuh, Sepoti. sepot Ayo, tuh, Jen, sepot ayo. ya, Bu. Ayo ya. Asik. Oh, sak mono tok ta. Ya cukup sakmono. Masih ta? Bener-bener. Niku mau bareng sing metu mbak-mbake cantik-cantik kok iringane apik. Mau apa mau? Oh, mau enak. Aja dipleroki. Mas, aja dipleroki. Lah bareng aku sing metu kathek kaya gemblakan ngono piye? Mene lho. Menyesuaikan. Menyesuaikan. Lho, Dadi sing disesuaikan ki apane? antarane menungso karo Itu menungso. Piye? antarane menungso karo manusia, ngono lho maksudnya ngono lho. Lah menungso kan ngono lah manusia sampean iso joget multi talent dadi apa-apa iso. Lambemu tek lunyu men kemuoli opo itu, Mas? Lho kaya kemoli piye lah. Mbok rene tak cokote lambemu kok rumangsaku lah omong kok kemoli. Lah sampean barang ya ngono. Lah sampean njaluk disepoti apa? Lho sampean ya ngono ya sing apik, sing indah-indah ngono wong ya cantik aku ki lah. Rono. Ayo. Ayo teko Hengki Rono. Valeni. Rono. Tak sepotane. Di Bapak Hengki. Ini tak sepotane Hengki sik rene. Aku sik sing metu ya. Ya Mas Hengki monggo katuran mriki. Asik. Katuran nyanyi monggo teng TVRI. Ya Cak Hengki monggo katuran mriki. Sesarengan nyanyi wonten TVRI. Cak ceng. Apamu njaluk Iya, piye? aku. Ayo Mbak Deni. Iya. Ya, bersama Mbak Deni. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya, Rumangsaku kok kaya arek keberangkatan ngono to, Mas? lah awakmu njaluk sing piye? Ya sing indah ngono lho, Mas. Kok, Maksudnya dengan lagu-lagu ngono lho. Sing sigrak apa? Sing apik, Cil. Lagune apa? Lagune sing apik ngono lho. Lagu kebangsaan gelem. Cocok. Oh ya. Semangat. Semangat. Iya. Yuk. Iya. Hari yakinku teguh, hati ikhlasku penuh. Ya ora? Sik ta. Gang. Jalukmu sing piye? Aku tak mulai aku. Lho. Nyapa kok jalukmu sesuku lho. sing piye? Lare sing Lah, iku sepoti kebangsaan. Oh jaluke sing indah-indah kok. Kancane ngono Sepote lho. tembang kangen mau tak aku sing apa ki nge-rap. Ayo sepote tembang kangen. Oh, nganggo nge-rap. Aku sing Oke, nge-rap. cocok. Iya. Tak detak nyong ci moluci rotelu. Ya, tak sepoti. Ben seneng to sampean. Nah, Ya, wis ya. seneng aku. Yuk. Senenge. Hey, ayo, cik, masih bersama Mbak Deni, monggo bareng Rene. Hey, ayo Rene, den, ayo rodok Rene. Masih yo bocah elek ora bejaji, bocah gede, iki Mbak Deni. Mbak Deni bocah gede, bocah elek tur gilani. Aduh, Ora sito, bar. Gak ngono lho. Sik. Sepotnya kayak mau keroken ngono to. ye, Kok terus
dijaji ngono kan Mas aku piye to mau. Iya. Lah repe kudune piye lah ya ora lah pomane sing ayu-ayu. Ayo Mbak Tari, rene-rene ayo nyanyi karo aku karo Heki. Yo, nek yo ngono. Lah Mbak nek aku- Deni areke gedhi. Mas, melok aku nang mburi delok Mas. Mah. Melok aku nang mburi delok Mas. Mama aku dek. Ayo Mas, titik untumu. Mah. Wes ora usah sepot-sepotan, sampeyan tanpa sepoto ya apik ngono lho. Anu rasa di spotone, Cil. Dicepoti paman, dicepoti. Jenengan iku kok jenengan mau nembangmu ora usah sepot wis sampean mesti suarane ya apik ngono Wis lho. terbukti sampean iki. Sopo to sing ora kenal Deni Nganjuk? Ora nek sing kenal padahal. Lah iya takon lho Mbak iki. Ya aku Sopo to sing ora kenal? Lah ya gak nek sing kenal. Oke sing kenal kok lho. Ning ngarep dona kok lho lho sinden kan biyen parkir kok saiki nyinden jarene kono ngarep. Sopo kuwi sing takon kuwi? Sopir-sopir. Salah Mas sampean. Lah nyapa. sipir Kernet apa, Dek? bis aku. Oh, net bis. Heeh, ancen anakan sumber kencono. Monggo anu Iya Mbak, nabrak. nembang Napa, sampean. monggo. nembang napa, Dik? Nembang. Anu niki diaturi napa? Siap. Oh, apa? Sak kersane apa pripun? Sakersane Oh, mawon. sak. Mau wonten panyuwunan? Wonten lho, Dik. Napa lho? Wau wonten sing nyuwun kula wau SMS, wonten sing nyuwun sambel kemangi. Nah, Terus wonten malih sing nyuwun sinten mau Mas Fuad menika nyuwun apa? bajing loncat. Bajing loncat ya. Bajing Terus- loncat. Kuatah kula SMS enek 1932. SMS apa tahun? Bajing loncat siap buri. Oh bajing Bajing loncat loncat. nggih. Ah, Nggih, wonten cocok panjenengan diaturke. saking Blitar menika. Kula kintunaken sederek-sederek kula wonten Tulungagung, Blitar, Galek lan sak pitunggalane. Nggih, menika saking Magelang nggih wonten. Oh, Magelang nggih. Nggih, Bapak ingkang Poksi Akmil Magelang nika Bapak sinten nggih? Lembu. Iswanto nggih. Menika wonten Pak Martono wonten Kediri. Wah, sing akeh Kediri karo Mojokerto. Nggih no. Heeh, Mas Pringgo, Mas Pringgo, sugeng dalu Mas Pringgo. Walah, dalam Salam, Jawa Timuran. Kula anu ngaturaken salam dhateng bapak kula ingkang sampun kapundhut. Lah, kowe padha-padha salamu ngono ya bapakku ya wis kepundhut. Lah iso apa ngerti ngrungokne ning Oh dhuwur. iya nggih. Iya, Salam iya. almarhumah. Almarhum Bapak Sandirono kalian bapak kula nggih ngaten almarhum Pak Sapuan. Ngaten. Monggo. Nggih. Pripun Pak Dalang? Lagune bajing loncat. Bajing loncat. Yo Bajing loncat. oke cocok. Bajing loncat. Modiar Mbok gitu. bawangi apa lah? Wah, bajing loncat aku sing nyanyi sampean sing bajing, Mas. Loh. Heng, Nyapa? bocah iki sumeten to mlang bledos. Lah iya bener to lagune bajing loncat. Kene sik meger-meger ngelok-ngelokne piye lah kok dibajing-bajingne. Lah awakmu bajing apa ora? Dudu. Lah nyapa nesu? Loh, lah iya. Lah iya. Lah iya, aku nyapol lho nesu. Aku goblok ta. Nyapol. Niki napa bajing loncat? Bajing Monggo, loncat. Dik, bajing. Bajing loncat. Bajing loncat ke astana. Aduh ya. Abdi lepat narosan yang gana. Bajing loncat
Nah,